Dian. What? Tak dereke mat. Dumawur mangamur-amur murahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekadya butula war panjriting turang gesdi rekata ingkang dwaja layu sabe rantak-rantak wadyabala saka tanah sabrang lah kok mapan ana tapel wates negara Ngastina sapa iki nek nomripatmu jerengen gobokmu kekeseting Sinuwun Prabu Sasra Denta Baskara kang dina samengko meguru marang Pendhita Sukalima Begawan Durna tumenggung Dirgapati sing dadi aranku sapa kowe tambuh lawan aku Antasena kang dadi aranku endi menungsa sing jenenge Werkudara lho kuwi bapakku Rama Werkudara kuwi sing mukir jiwa ragaku sambung rapete apa dapurmu kok goleki bapak dina samengko kelakon ditampa paswitaning Ratu Gustiku lamun to sembodo ngrangket Werkudara mugel gulune Werkudara oh lah iki Gunung Bromo Gunung Kelut iki apa kuwi ngajak Sulaya ayo gelut lho yen pancen kowe dadi bebeting Werkudara ayo ngadeg sing jejeg candhak sabet iki rembangan remuk rempu dadi rempon kowe
Antasena. No dodo ndi dodo. Ha ha ha. What ha ha. Wah. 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 As. Oh, oh, wat modar. Candra kowe. Wat. Angi. Wat. Wat. Wah. Ayo, atego. Mati aku. Quất quê ha, chân đã quá, lô hồ mất mặt tiền quét. Bắt được bạc mô là con này. Ojo senggo aku kalah musuh diapur Antasena. Ayo Dirgawati maju pecah dadamu lakon. Bah! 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 Dian rapopo. Ya! Hi, on red. Oke, Dian. Wah, wet. Wah! Aduh. Mati aku. Canda. Wah! Wet. Wah! Aduh. Ayo, tangi. Oh, wet. Jigal kowe. Mati aku. Kok kapan ke aku iki? Wah! Wah ya. Wah! Wet. Yang sadar. Yo, awas kowe. At bet ho at bas. Ho ba ba. Hi ho at aja yo mati aku. Bayak. At ba. Sampluk godo pecas ndahmu lakon. Ha. Ayo, lawi nyang ndi kowe? Ora mundur, ajur Antasena. Hot, oh. Wet, bas. Kowe edian. Bah. Aduh. Mencolot yang sater. Yo.
Mundur. Aha. What? Ah. Munyuk putih, abyur sandanganmu. Kowe sing jenenge Anoman. Parat. Candak tak rica-rica mudar we. Biadot melek ngidoni. Hus. Cengengesan. Iya kowe. Wih lah. Wedas. Edian. Rumah saku munyuk kok cekel-cekelane kok angel. Kok gampang nyekel sinden rumah saku. Iya. Gawe tadet atuh. Awas we. Munyuk parat. Wet wa. Wet. Candak kowe. Wet. Mati kowe. Lho. What? Oh, dian lu. Wet. Mati aku. Aduh. Aduh. Cokotan ini guru kaya. Iya. Awas. Lo. Awas. Wet. Mati aku. Oh. Mundur. Ladalah. Temenggung salukat katut barat ayonono. Ndi munyuke metu rene kowe. Oh. Dian. Menungso jedul saka bumi. Soe. Sapa? Raden Antarja aku. Ladalah. Dodo muntah blerginantap Jojo bang malingo ngis kumekjot padoning ladi Setro kocak ngundar andir Antarja murang tata nyata satri
Antarja ana paran. Ndi? Bapakmu Werkudara ndi? Kon majure kelakon tak nggo keset dase. Ora sah goleki Rama Werkudara. Anake lanang Antarja Hayanana. Pecah dasmu lah. Raindo remuk sirah. Ora mundur ajur kowe. Ora apa-apa sae. Mati aku culke, Cuk. Wak. Wak. Ayah. Oh. Aja kaken sambat, ayo tangi. Ora sah goleki Rama Werkudara anake lanang iki ora iso nyembadani. Edian. Kok kapaki aku ki? Ayo, what? Loh. Wah. Aduh ya. Aduh. Oh. Aduh ya. What? What? Hati aku. Waduh.
Irkata sang Gatotkaca non mapak arka suta tekapira Kresna ladal kowe Gatotkaca anak Werkudara sing malang-malangi lakuku ayo wadya bala tablo suket yen pancen buta-buta pengin krenah patine Rama Werkudara iki anake lanang Gatotkaca sing ora trima tiwas kebeneran anake sak bapake bakal mudyar ya konangan Denta Yaksa tabrak dong bandengan ilang nyawamu ha anak Werkudara dadi keliling Yaksa krura rupari sedeng alin mesti eni lha kok ana panune oh Werkudara ya kowe sing tak goleki Werkudara Ratu Gustiku tinampa paswitane dening Bapa Durna yen iso ngrangket dapurmu mati dening aku kowe. Wedian mungsuhku sing gebuak sing imbang kowe. Iki sinden pateni guys, mlebu tekan kontrol banter. Wah! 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 Wah, wedian. Wah. Wedian.
Abbas. Wah, tanda. Wah, wah, oh, mati. Wah, wah, what, why, ah, wah, what, wah, wah, Bapak gelut kok mung diremehke karo buta. Antasena ora trima Pak sampean wong tuwa lenggah mawon, Pak. Anak mulana Antasena sing ngadepi buta kae. Antasena kuwi duwe pusaka gawan lair. Banyu sungutku iki tak peres. Kena kulite mungsuh lakon mlembung mlonyoh mudhar. Ayo, Denta Yaksa maju ini kena sungute Antasena mudhar kowe. Ah! Ah! Iki nyengestina kok akeh buta-buta doting sliwer iki jane ngopo? Coba tak goleki tok sumbering perkara jane ngopo? Sampeyan kok mboten maju perang Kakang Durna. Jenenge lakon niku mengke majune keri, Dik Pate. Murid kula Prabu Sasradenta Baskara niku majune keri. Niki prajurite anak buahe. Menang, kalah. Ampun hahe. Niki wau patihe kena sungute Antasena. Patihe mlempuh awake mlonyoh dadane. Wah. Nek Antasena musuh murid kula Sasradenta ora bakal kalah musuh kula. Sing kalah Antasena. Ning Antasena niku ndek pusaka gawan lair sungut napa? Niku asline kaya banyu asi niku Dik Patih niku. Wah, merga musuhe niku keweden ngoten. Keweden pripun? Keweden. Jane Antasena niku ora duweni kekuatan napa-napa. Niku bocahe mung bocah sing gegeden omong. Oh, Antasena niku bocah degleng. Antasena niku nggih. Yen sampeyan ketemu karo Antasena, wah, Antasena ketemu karo Durna mesti nyembah. Nyembah sor Prabawa kalah Prabawa. Nek pancen wani gelut musuh Begawan Durna, Antasena tak slenthik mesti mudhar.
Saestu niku. Saestu. Nggih. Nyun pamit kula tak nguyuh riyin. Nang pundi Nek Patih? Pipis mboten kuat hawane adem kula niki. Oh, nek pipis niku ampun sak nggon-nggon. Ngoten. Pipis niku ya kudu sing maton, nggone kudu sing ngajek, ora sapa-sapa dipipisi. Wah. Siapa ya? Oh, kowe ngger putuku. Oh, Mbah. Wis suwe. Ya wis sawetara suwe. Yen ngono kowe krungu omong-omonganku karo Dik Patih Seluni mau. Yo lamat-lamat krungu ngono. Jare wani gelut musuh Antasena. Sing ngomong ki sapa? Sing ngomong kuwi sapa? Tak tapukane lambene. Jarine aku mok sentik aku mesti mati. Kuwi ora nggih. Kuwi garah. Sing goroh ki Simbah Durna apa sapa ngono. Tak titeni kok Mbah, sampeyan iki makaping-kaping mesti gawe kisruh gawe gidul. Lah kok muridmu sing anyar mok perintah supaya mateni Bapak Werkudara. Lupute bapak ki apa? Klerune bapak ki apa? Wis to. Dina iki ora usah goleki sing ora ana. Anake lanang Antasena adep ana yen pancen iso mateni Antasena, monggo nek arep mateni Bapak Werkudara. Aja ngono mbak aman sing apik. Sayuk rukun sayak seka praya. Sayuk rukun nyatane Simbah Durna sing gawe kisruh. Sampeyan ki bayi apa wong tuwa? Nek omong mbok ora karo ngepruk. Dewang Suli, sampeyan ki bayi apa wong tuwa? Kena aku wong tuwa ngono kok. Nek bayi semene gedene entah neo ngentekke ada pentil. Utawa wong tuwa kok lambene reget. Wong tuwa kok lambene rusuh. Sesuk tak londrine. Heeh, tak londrine. Tuk sumbering ki Simbah Durna, tuk sumbering perkara sing gawe kisruh gawe gidho iki sampeyan. Mula dina iki Antasena ora trima. Nek kowe ora trima kowe arep ngopo? Lah iki Jwatasi mudhar kowe. Ayo Mati kowe. Antasena Antasena. Padha wae Sayang. Ngopo? Sahabat to? Ayo. Apa? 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 Ngomong sing cetha. Jaluk tambah. Ayo, wawuk. Jaluk tombo. Iki wis rusak aku apa? Mula kowe ning endi wae aja gawe kisruh. Tak titeni anggere ana Durna ning endi papan mesti gawe geger, gawe kisruh. Menghambat perjalanan. Kakang Antarja, rene Kang. Bancaan napa Dimas? Ingkung Durna. Ayo. Dina iki titiwansine kowe bakal mati. Ayo Kang, melu ngantem Kang. Engko aku dosa. Alah dosa tak sandange. Iki sing arep ngerangket Bapak Werkudara sing arep mateni. Apa ngono Dimas? Kurang ajar arep mateni Bapak Werkudara. Wow, terus mati, mudar, mati, mudar. Mudar mati. Yes. Iki pesenane panitia kok iki.
kon ngajar Durna. Iki sing ngreget-ngregeti perkumpulan yo iki. Kang Mas Antarja goleke andhong utawa cikar. Cacahe loro. Engko taleni nggon gulune Durna cikare siji kon mlaku ngalor. Sijine taleni sikile Durna kon mlaku ngidul. Ayo engko pedha sikilku. Manukku ora ana kancane. Ya to reget omongane wong tuwek. Wong tuwa rusuh. Ya tak londrine. Apa digoleki pitik wae? Aku njaluk iwake. Pitike golek pitik 10 Dimas. Nggo apa, Mas? Pitik 10 terus Durna dibondo. Golek beras segegem piur-piurke mripate Durna. Pitike diculke. Aja mripatku picak. Pitike ora notoli beras ning notoli mripatku. Ampun. Wis lah kok wani-wanine kowe ngakon muridmu arep mateni bapak. Ora Ayo. Yen pancen kowe pendhita ampuh ora usah ngakon muridmu. Wong kuwi ampuhe iki urung sepira wae. Kowe ampuhemu gromongan sapa-sapa kok wejang, sapa-sapa kok kandhani. Sulang kok nganti kalah iki piye Sulang? Ya takono warna. Dekne iki sebagai apa ini? Aduh, aku kapok. Aku tak pamit. Nang endi? Mulih. Aja kaya ngene. Antarja. Aku ampun. Aku ki Brahmana, aku ki wong tuwa. Kowe aja ngudulanan wong tuwa kaya aku kaya ngene. Wong tuwa ning kowe iki dagelan. Wong tuwa kok ora tertib. Manine aku iki ora tertib aku. Puas kowe, puas. Arep kok kapake meneh, bar nutuki sirahku. Arep kok bedhot. Ora sudi. Arep wis. Muridku nggih, Nak Prabu Sasradenta Baskara. Iya. Ya. Hey! Wah! Bumi gonceng langit kelap katon ler gencang ngalis. Risang mawe gandrung sabarang kadulu. Kowe anak-anak Werkudara. Antasena Antarja dasar para nyata. Sing tak goleki dudu dapurmu Antasena. Ning geranganmu wong tuamu Werkudara ndi? Dasare apa kowe goleki bapak Werkudara? Ditampa paswitan wing saka 5, waton bisa ngerangket mateni bapakmu Werkudara. Kowe iki mbok golek pawarta. Guru ki akeh. Guru ki ora mung Durna. Ning endi-endi akeh guru sing becik. Guru luput, guru kleru mok guroni. Oh, ora idep. Bakune aku percaya guru Durna sing bisa dadi srana mantuk kawruh kasampuran kawruh sangkan pareng duadi. Ora gelem nuduhke bapakmu lawan ilang nyawamu. What? Hati-hati, Pak.
Wah. Ladalah. Iki sing tak anti-anti, sing tak antu-antu. Werkudara dapurmu. Ayo, Ratu Tablo Suket. Yen pancen bakal ngerangket Werkudara rangketen pecah diadamu lakon. Wah! Aduh. Atos awake. Abah! Wedian. Wet. Wah! Tolong orang utara. Ora kena senaga enteng panenggak Pandhawa. Ya. Ora bakal mundur secangkah yen durung kasembadan sedyaku ngilangke dapurmu Werkudara. Kena gelap sayuta lakon kendang aprat condang ilang nyawamu. Werkudara klakon tak singgere. Kena gelap sayuta kendang buh tibamu. Bapa Durna, kula pancinipun nampi kawruh kasampurnan Bapa Durna. Brahmara remeng uswa myung brengeng aneng marga amal agung Wanoman ora nyono orang legewa Bapak Werkudara kindang musuh Ratu Tablo Suket. Nuwun sewu nggih. Wonten tetembungan lakon menika adile kudu dilakoni. Mboten sah dibacutke laku nggenipun ngadepi Prabu Sasradenta Baskara mriku. Banjur manut
Siwanoman ku piye? Nggo pados rana pados jago amrih lampan menika enggal padhang nggo tuturi lampah kula nggih. Sambunging kandha ingkang mapan wonten kali Jamuna nenggih Nalendra ngamarta Prabu Kuntadewa Satria Madukura Raden Harjuna dalah Kyai Semar Badranaya ingkang nedhem tapa brata Udakara ngancik Trimadya Candra kalenggan nika nggih nyong lampahi tapa brata mapan wonten madyaning Kali Jamuna. Nalika swanten anyarengi tumurning Jawah riwis sarwi nggondo arum. Wonten cahya mancara mrepegi mring nata ngamarta. Samar pamoring suksma sinuksmaya winayu ing asepi sinimpen teleng ing kalbu
pambukaning marana tarlen saking liyop layaping aluyuk wong wilahing sekaring bawana langgeng cahya mancorong cacah telu bareng ulun perpeki kang mapan ana kali Jamuna jeneng kita Puntadewa Harjuna apa dene Kakang Semar paran gatine karsa jeneng kita Katrine nglakoni tapa brata ing kali Jamuna marage matura marang panjenengan ulun Bapak ulun Bathara Guru waleh-waleh menapa kula kalian Dimas Harjuna namung mundi dawuhe Kakang Semar Badranaya iya Guru sing gedhe pangapuramu ya aku sing nganti ndaraku Puntadewa dalah Ndara Janaka nglakoni tapa brata ana kali Jamuna kene awit wangsiting Bathara kang tak tampa dina iki bakal turun kanugrahan Wahyu Trimargajaya yen pancen rawuhe Bathara Guru ana kali Jamuna njugarke nggone padha tapa brata nggonmu ngasta kanugrahan Wahyu Trimargajaya mbok menawa kinodrat ing jagat pinurba ing dewa kang kuat nampa wahyu iki mau kang jodho nampa wahyu mung momonganku Ndara Janaka Ndara Puntadewa aja kesuwen Wahyu Trimargajaya tak jaluk kanggo momonganku iki mau Indriya mangungkung kanduan rimang lir linotan bokanin yen tan tulusa mengku utama Kakang Semar Badranaya iya Guru piye iya kinodrat ing jagat pinurba ing dewa kanugrahan Wahyu Trimargajaya Triwi telu marga dalan jaya kamenangan sapa wae kang asembadan gayuh kanugrahan iku besok bakal unggul jroning prang Bratayuda aja binangun bisa dadi srana tentreming jagat padhang Puntadewa Harjuna Kakang Semar sumurupa perangane kanugrahan Wahyu Trimargajaya mau ana telu siji wahyune ratu, wahyune senopati, dalah wahyune pamong. Kaya lelakon iki wis kinudrat ing jagat kang nampa kanugrahan Wahyu Trimargajaya jeneng kita Puntadewa Harjuna dalah Kakang Semar. Meningna cipta kita Wahyu Trimargajaya bakal manjing ing raga kita. Bathara Guru kula pun Puntadewa ngaturaken gunging panuwun ewandene paduka kula sampun paring kanugrahan Wahyu Trimargajaya dhateng kula ya Guru aku makili momonganku aku ngaturke gunging panuwun syukur bage sewu yen jeneng kita Guru wis tanggap sasmita iya Kakang Semar nampa wahyu kuwi gampang sing angel ngreksani dimen wahyu mau jenjem jinem manjing ing raga kita syarat seranane nglakonana tapa ngrame menika kados pundi ulun Harjuna wonten dawuh tetulung mring sapa wae kang butuhke tenaga lan pamikir kita jeneng kita Janaka Puntadewa minangka jejering ratu minangka jejering senopati lan Kakang Semar minangka jejere pamong
kudu nyawiji dadi siji. Ibarate piwulang ana tutur sembur lan nuwur. Aja nganti pisah dharma kita tetulung mring sapa wae amrih tentreming alam amrih rahayune jagat padang. Ulun kundur makayangan diri. Kakang Semar aku ngaturke gunging panuwun. Lantaran Kakang Semar Badranaya panjenengan ingsun nglawan Yayi Harjuna kasembadan nampa kanugrahan wahyu iki. Nggih. Ora nyono orang legewa kula nggih melu kelepetan entuk wahyu. Mongko asline ki ngomah niku kula budal ora golek wahyu lho. Nggih. Mangeling-eling dawuh Bathara Guru. Nampa wahyu niku gampang sing angel ngreksane supaya awet supaya jenjem jinem niku sranane kudu tetulung nggih tetulung mring sapa wae ngoten niku Kakang Semar kaya mangkono ngestoke dawuhmu menawa mekaten monggo lon-lonan kondur mring Amarta Den